Katone sekti, katone rasa ning bodho gampang dikendhaleni kok Wulup. Apa kowe wedi karo Janaka? Ya. Janaka ke digdaya ning cah ketuk emis lho, Ngger. Janji ditepi wong ayu wis bingung golek hotel wae. Apa maneh Puntadewa Nakula lan Sadewa kuwi. Satriya kok nyokot iki piye to iki? Satriya ki ora entuk nyokot ngono, nek ngemut oleh. Lah. Napa benten beda? Nek nyokot ki nggo untu, nek ngemut ora nggo untu. Lah lajeng srananipun supados nyirnakaken mengsah menika kados pundi? Kowe duweni busana kang jangkep, bisa mabur tanpa lar, mencolot tanpa sutang. Ngambah aning dirgantara pluntir gulune ing kono marganing patine musuhmu isih siji Prabu Kalapracana sampurnakna nyawane nyuwun pamit pulun. Reda mawur mangawur wurahan tengarane ngajurit gong makuru gongso tetek kaya butula wur panjriting turung klesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja Dwaja lelayu sepin walah iblis laknat kowe satriya sing merjaya patih kum patihku sekipu kok pateni murang tata Gatotkaca jenengku Ratu Giling Wesi Prabu Kalapracana aku kaya ora usah melu-melu celeng boloten kebo latengen dadak gaya nganggo dadi jagone dewa yen isih kepengin ngemut legining gula yen isih kepengin nyawang soroting srengenge sumingkira saka papan iki ketimbang tak lokke sak dosamu wataking satriya ora bakal mundur yen durung dadi batang bagus maju kepara ngarsa legane atiku lakon tak geget tak untal malang kowe ayo ngejak pirang dina tak ladeni Gatotkaca apa Kalapracana sing kanggo pakan gagak batrange
Wah, jebol diadiamu kowe. Hei. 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 Kumpulke. Wah, hei. Sapa iki jane? Ayo, endi sing liyane? Uming ganti sasi, sasi ganti taun. Risang Gatotkaca semanjing ing dewasa rikala samana pringgondani kumplang ora duweni ratu ora duweni pimpinan rikala samana para bebrayan agung para kawula wis nyawijikaken tekad Aradyan Gatotkaca ingkang badhe sinengkakake aluhur kajumenengake Nalindra wonten ing negara Pringgondani. Nanging rikala semanten Patih Sengkuni Sakwadya Balakurawa ngujuk-ujuk Raden Brajadenta ngoroki kupinge. Amrih Sang Raden Brajadenta balela mring Pringgondani.
Buta Pandhawa tata gati wisaya Ngendriaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang Pancabayu wisikan pagulingan limo Waladala Jagat Dewa Bathara ya jagat pramudita rumaos kagiat jroning batos dene kasatriyan glagah tinunu sak mangke Kerawan Warangka Ngastina Paman Patih Harya Sengkuni ingkang menika paman sak sampunipun lenggah kanthi satata Kang putra Brajadenta namung ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda pangandika paduka Paman Patih Harya Sengkuni Brajadenta tekaku mapan ana kasatriyan glagah tinunu iki sepisan mertuwi marang kawilujengane si Brajadenta sumrambahe para kawula ing glagah tinunu dene kaping pindho pun paman mung arep nak yenake pawarta kang warata ujare mbok bakul sinambiwara apa bener putraku si Brajadenta bakal kawisuda jumeneng patih ing Pringgondani nggir paman lakar kaluhuran pawarta menika leres mbok menawi kula badhe kawisuda jumeneng patih wonten ing Pringgondani dene ratunipun nuwun inggih ponakan kula piyambak nenggih pun Gatotkaca dadi kabar iki ora kleru ya nggir mboten paman kusik ora teges pun paman iki nyampuri urusane negara liya nanging pun paman mung kepengin neliti kanthi permati Gatotkaca bakal kawisuda jumeneng ratu ana ing Pringgondani dene patihe si Brajadenta iki mau kabeh saka panemu lan gagasane sapa to nggir Nuwun inggih sedaya kala wau awit pirembagan saking keluarga Pringgondani miwah kulawarga para Pandhawa paman lah panjenengan didapuk dadi patih ana Pringgondani iki ya trima nggir rumaos bejo kemayangan Raden Patih dene kula tesih dipun paringi kapitayan kinendumbani anak kula pun Gatotkaca kusik ana tetembungan aja kesusu mundhak kesluru ora teges pun paman ki gawe urup-urup babar pisan ora ning paman mung matur witing klapa sak lugune dene kowe sarujuk ya syukur dene ora ya ora dadi ngapa inggih babakan menapa paman ngene nggir sumurupa sak temene senadyan to Pandhawa kae kondang satriya kang sekti mandraguna nanging Pandhawa kuwi wong sing julik lho nggir mulane kanggone si Brajadenta mesti ora krasa yen diapusi para Pandhawa merga kowe kuwi wong jujur kowe kuwi wong lugu kulit Paman Sengkuni paduka paman saged ngendika kados mekaten menika ngagem dasar menapa lah kok ndadak takon to negara Pringgondani kuwi tinggalane Swargi Keng Rama Prabu Tremboko Prabu Tremboko seda sing mateni Prabu Pandu. Pandu kuwi sapa? Pandu kuwi bapake Pandhawa. Banjur Prabu Tremboko kagungan putra cacahe 7 ya kuwi 1 Arimba, 2 Arimbi, 3 Brajadenta, 4 Brajamusti. Sabanjure Brajalematan, Brajawikalpa lan Sikala Bendana.
Saiki aku genti takon, Kakang Warimba kae mati sing mateni sapa kulup? Kakang Mas Werkudara. Banjur Mbak Yu Warimbi dirabi dening Werkudara. Sing mateni kakangmu, anak-anak siji ya Gatotkaca kuwi. Inggih, Nger. Yen manut pakem lho ki. Manut pakem Pustaka Raja Purwa, kudune sing menang Gumanti Ratu kuwi putra kang mijil lanang. Dadi saksedane Kang Rama Prabu Tremboko disambung Kang Raka Arimba. Kuwi wis pas, kuwi wis bener. Sabanjure saksedane kakangmu Arimba sing jumeneng ratu ki kowe. Lah kok malah si Gatotkaca? Gatotkaca ki sapa? Gatotkaca ki mung kepernah putu. Tur meneh Gatotkaca kuwi turun saka wadon. Ora turun saka lanang. Lah kok lancang arep dadi ratu? Ya bener Arimbi kae Mbak Yumu ning ra anak wadon. Dadi ora wenang Gumanti Ratu. Janjane lho kulup, janjane sing menang ki ya kowe Brajadenta, sing menang ki kowe. Yen kowe ora gelem lagi adimu Brajamusti ya kena. Braja Lematan ya bisa. Ha kok malah si Gatotkaca to, Nger? Kuwi cetha yen ginawe gawe lan nyebrang saka pakem kulup. Mula mumpung durung kebacut. Ayo saiki dipikir bareng-bareng. Kabeh mono sejatine wis dadi sanggit rungsiting para Pandhawa supaya Pringgondani kuwi dadi negara jajahane para Pandhawa. Masa kowe ora krasa kowe kuwi telek dibungkusi mripatmu melek ning kowe iki diapusi. Kowe diem-diem dadi patih supaya ora ngundat-undat kelungguhan Ratu Pringgondani. Gur derajat patih iki badhokan apa tata Brajadenta? Ing atase sing menang dadi ratu iki kowe ning kowe malah trima dadi kesete bocah wingi sore si Gatotkaca. Apa kowe wedi, Nger? Kowe apa wedi karo si Werkudara? Iya. Werkudara kae upama kewan, Werkudara kae kewan jaran. Katone sekti, katone rasa ning bodho gampang dikendhaleni kok kulup. Apa kowe wedi karo Janaka? Ya. Janaka ke digdaya ning cah ketuk emis lho, Nger. Janji ditepi wong ayu wis bingung golek hotel wae. Apa maneh Puntadewa, Nakula lan Sadewa kuwi nggur kerupuk bawang kok, Nger. Ora duwe daya apa-apa. Paman, piye cah bagus? Sejatosipun kula menika nggih sampun mendhem rasa serik dumateng para Pandhawa, utamanipun Kakang Mas Werkudara. Langing upami kula badhe mbalela, ibaratipun kula gajah sampun boten gadah telale, ibarat manuk kula sampun boten gadah swiwi, Paman. Aja nglukro cah bagus. Aja nglukro Purwadadi kutane sing dadi bukti lan nyatane. Sejatine sing gedeng keburu sengit karo Pandhawa ki ora anggur kowe kok Brajadenta, ora anggur kowe. Sing pengin mateni Werkudara ki ora anggur kowe, aja rumangsa ijen. Akeh kancamu kok, Gus. Akeh kancamu, Gus. Klebu anak Prabu Duryudana ing Ngastina sak Kurawane kabeh kuwi ya ngalap patine Pandhawa kok, Nger. Mula, Gus, yen sliramu kepengin njaluk baline negara Pringgondani, para Kurawa sing sago mbiyantu anak Mas Brajadenta, menapa saestu Paman badhe ndukung Brajadenta menawi kula badhe mbalela dhateng Pringgondani. Lho piye to, aja slindro rasamu, ngono. Saksuwene aku urip ana sejarah pewayangan, Sengkuni iki po tau goroh to, Nger. Sengkuni po tau bujuk. Sengkuni apa tau ngapusi, Tur maneh aku wis tuwa kok, Nger. Aku ki wis menep. Sing tak kagyat risang kabeh rangu. Rinangkul kinempit kempit duh sang retnaning bawana.
ya seto kang walang hati paman Sengguni piye ngger kagegah raos sing dados kula mbok menawi gesang kula namung dipun paeka kalian para Pandhawa. Syukur ngger, syukur dene wis kebuka apa sing dadi atimu. Tata gelar pun paman sing ngelingke kowe nanging sejatine Gusti sing nyipta jagat nyilih ragaku kanggo ngelingke anak Mas Brajadenta. Terus saiki karepmu piye, Gus? Piye Gus saiki karepmu piye, Gus? Kula aturi nyekseni paman. Sakmenika kula badhe mbalela dumateng para Pandhawa. Kelungguhan Ratu Pringgondani tetep badhe kula rebut. Lah yen Pandhawa karo si Gatotkaca nggondheli Pringgondani sungsang bawara balik Pringgondani Pandhawa sak Gatotkacane badhe kula pejahi. Alah bagus, nggih. Alah. Lanang tenan Gus. Kakakku sing cuwat Kang. Lungguh Yai. Mangancur lakuning angin kukur agraning arga. Guru Gurnita kagiri-giri Abik banyak kalimat tapi sira betul ilo-ilo dudi dumawaing tawang tuwak Ojo kaget aku adimu kalau bedono sing teko Kang Padha becik sak tekamu kala Bendana Iya Kang tekaku mangge rahayu niskana sumengko pengawak bojro tekamu ana parigawe apa Yayi ngene yo Kang aku mung bakal menehi kabar mung kari sak siliring bawang sedhela meneh si Gatotkaca bakal kawisuda dadi ratu ing Pringgondani kudune aku lan kowe seneng kudune aku lan kowe bobok mergo yang atase anake Kakang Mbok Arimbi bisa Anyakrawati ambau denda nyekel peperintahan Praja Pringgondani. Mula Kang, sing tuwajuh rasamu yo Kang. Dina iki tak gandeng tanganmu manunggal kekuatan yang kuyuh gegayuhane bocah nom. Supaya ing tembe burine negara Pringgondani bisa maju negarane lan tentrem kawulane yo Kang. Kala Bendana piye Kang sing kok sawang aja mung Gatotkaca ki anake Kakang Mbok Arimbi ning sawangen sapa bapake Gatotkaca Kakang Mas Werkudara mono satru trubusaning mungsuh mripatmu weruh dhewe kabeh kadang braja isih meger-meger urip kabeh ya sembodo bisa njaga Praja Pringgondani kang dadi tinggalaning para leluhur. Coba ora arien rasamu. Ngopo malah dadak percaya karo wong liya? Sak bungkure Kakang Arimba murut marang kasetan jati adine taler lanang sing tuwa dhewe ki aku. Eling lukitaning alam ing
Lah kok maneh kaya ngono to, Kang? Yen Praja Pringgondani iki mengko tetep kok cekel sajeg dublek ya wis ora ono wah-wahan, Kang. Arep kowe iki satriya ning awake dhewe iki buta. Wis dadi pakem buta iki duweni watak buteng betah nganiaya, Kang. Mula Kang iki wis dudu jamane Kadang Braja. Bocah nom-noman saiki wis do pinter lan wasis, wis wayahe bocah nom-noman diwenehi kelodhangan gawe mimpin pemerintahan iki ya, Kang. Aku lan kowe dadi wong tuwa iki cukup ngombyongi wae saka guri. Lah lagi mengko yen ana klerune dibenerke, yen ana laline dieleke. Ngono lho, Kang. Ora usah dadak duwe kepengin dadi ratu, sing mbok goleki apa? Kala Bendana piye? Ora lidok ujare wong daplok. Panemu lan gagasan wis melu para Pandhawa. Kowe wong keblinger Kala Bendana. Yen pancen kowe melu Gatotkaca, melu. Dilatana tungkake Gatotkaca. Yen Braja Denta ora sudi, negara Pringgondani bakal tak rebut. Sapa wae sing dadi pepalang musuhe Braja Denta. Ning guriku wis ana tikus siji bae. Oh, lah wedhus ra ngajeni rupate. Mati-mati kala Bendana ngajeni Sengkuni. Wis tak titeni ning di papan ning di kumpulan kok anggere ana Sengkunine mesti buyar. Tenan kuwi. Kelompok apa ngono? Paguyuban apa ngono? Rukun ketoke. Anggere nek Sengkune buyar-buyar. Wis ta. Ketoke rukun. Jenenge ning anak Sengkunine buyar. Ya wis Kang yen pancen kaya ngono, Kala Bendana mung bakal nyawang babaring lakon kok, Kang. Wong nandur bakal ngunduh ya, Kang. Jaluk pamit aku. Sampun golong gilik manah kula Raden Patih. Bagus, Nger, Gus, bagus. Kula lan Wadyabala Kurawa mboten purun kantun kok, Nger. Kala Bendana sing sowan iki wau ndak anggep kaya mbebutek banyu bening. Mula prayoga Kurawa kang saguh nyingkirke, Nger. Kula namung rumaja Raden Patih, tak puja lan tak puji. Muga-muga anak mas Ndara Braja Denta bisa ngelenggahi keprabon negara Pringgondani supaya bisa luwih kuncara kang dadi asmamu kula. Mongko kanthening kumu salami mong awas. Anoman malumpat sampun parabdeng witing Nagasari mulat mangandhap katingal wanodya yukura saking gelung rusak wor lan kesma kang iga-iga kaeksi
Menika Raden Kala Bendana ingkang nembe kundur saking kasatriyan Glagah Tinunu. Kados pundi Raden menapa Raden Brajadenta sampun dipun kanthi wonten pringgondani anyekseni anak Mas Gatotkaca anggenipun badhe kawisuda jumeneng ratu. Lho niki kados pundi kados pundi Raden kabar kausananipun? Lho nggih Paman. Kados pundi pawartosipun kula Punantarja cemadheng dawuh. Iya piye Om? Piye? Paman Brajadenta wis samapta apa durung? Wah, ya dalah padebat. Luput saka kudangan mrucut saka gendongan. Lho, kok ngaten liripun kados pundi? Ngene padebat. Aku wis kelakon kadhep Kakang Brajadenta. Kakang Brajadenta wis ndak kanthi bebarengan lakuku nyekseni wisudan Ratu Anyar. Nek tinemune Kakang Brajadenta balela panemban. Kakang Brajadenta ora sarujuk yen to Gatotkaca sing kajumenengake dadi ratu. Sing luwih prihatinke, ing wektu dina iki Kakang Brajadenta bakal ngrebut bali panguwasa Praja Pringgondani. Janjane wis ora kurang-kurang nggonku ngelingke nanging Kakang Brajadenta babar blas ora gagas apa sing dadi kandhane Kala Bendana kok panemban. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Kok saged ngaten penggalihipun Raden Brajadenta? Aku ora gumun. Bisane Kakang Brajadenta mangro tinggal kaya mangkono sebab kasatran Glagah Tinunu mau ketekan sang provokator Pati Sengkuni. Mula Kala Bendana percaya Kakang Brajadenta mesti bubar diurup-urup dikoroki kupinge karo tikus Sengkuni. Weladalah. Paman Kala Bendana, piye to Sena sumingkira sawetara? Aku kang bakal nyingkirake para Kurawa saka kupenganing Paman Brajadenta. Mangkono, Ger. Ya, Paman. Karepen aku Siwa Senggana lan Kakang Antarja sumene sawetara Antasena kang murba wasesa. Ya, Ger, duga-duga gina mau ati-ati aja nganti keri, Ger.